Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula kinurmati. Adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Awit ing wekdal menika kita sedaya taksih pinaringan rahmat saéngga ing wekdal menika kita saged makempal kanthi pinaringan karaharjan. Kula minangka saking siswa kelas 9 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru. Awit saking sih katresnan anggenipun gulawentah dumateng kula sakanca sehingga saged ngrampungaken kewajiban anggene kula sakanca ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan menika. Kula sakanca naming saged memuji mugi-mugi sedaya amalan kesayan Bapak Ibu guru pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Saha tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan lan ketentraman saengga saged gulawentah dhateng adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi ingkang marenmaken. Boten kesupen kula sakanca ugi nuwun pangapunten awit kula sakanca asring ndamel Bapak Ibu guru duka lan kuciwa awit saking atur saha solah bawa kula sakanca ing boten mramani panggalih panjenengan sedaya. Dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya, sepisan malih kula ndedonga mugi tansah pinaringan rahmat saha barokahing Gusti Allah. Amin. Wasam cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.